Oke, spesial buat ibu-ibu yang lagi masak kepanasan di sana ya. Kanggo Riko. Selamat datang Pak RT. Monggo dipersilakan cari sendiri ya Bu ya. Hang bisa ngalangi niat iki masyota samudra sun arumi ngono hang bisa batasi welas iki masya ilang nyawa sun belani paran biae sun lakoni kanggo Riko. Sijine mung Riko nang atine sun separuh raga iki ya mung kanggo Riko. Ngono hang bisa ngalangi niat iki masyota samudra sun arumi sing ngono hang bisa batasi welas iki masya ilang nyawa sun belani sun lakoni kanggo Riko. Sijine mung Riko nang atine sun separuh raga iki ya mung kanggo Riko. Sijine mung Riko nang atine sun separuh raga iki ya mung kanggo Riko.